Halo, Bos. Tak sawang-sawang kowe ini lagi mumet kena ngopo ya, Bos? Ekonomi. Tak nih solusi gelem ora? Apa lho solusine? Tuyulku tukunan piye? Tuyul. Kue bakul tuyul. Lho iya to, Bos. Ready aku, Bos. Mbok jual piro? Gur tak kon 70 juta, Bos. Tuyul apa 70 juta lho? Lho, tuyulku ki istimewa, Bos, kreatif. Tur ngon-ngonane gampang, Bos. Tenan pura? Tenan. Ngombene apa? Ngombene ra kudu asi, Bos. Wedang ronde lho gelem. Larang lho. Kok piye modele? Lho. Tuyul kuwi ganteng ya, Bos. Endi iki tuyulmu? Pernah mlebu Antv. Tuyulmu mlebu Antv, Bos. Ya guyon to, Bos. Melu casting ra ketompo kok. Weh, kalah karo Ucil. Heeh. Tapi balik modalnya cepet pura? Tok ing sesasi tak jamin balik modal, Bos. Tenang. Sumpah. Gak ngapusi. Gak ngapusi. 70 juta cepet. 70 juta cepet. Lo barang lo bi aku ra enek duwe. Nyo, gawanen sik wae. Cobanen sik wae. Iki tak ingu sik. Tok inguse. Tenan ya. Topah. Bakul tuyul. Botol kosong iki diomong enek tuyul e. Jan lunyu tenan lambene he. Kaya enek oline lho tenggorokane. Ngene iki golek ning rasa enek iki nek aqua kosong. Topah iki asline edan ra krasa.